Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lho, kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tua piye ketok ya ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik, kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir, wali, pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh guys, sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ono mlayune. Mulane kula nu sering gawe syariat teng santri kula. Pokoke nek jamaah, mbok pira kadare iku ono mlayune. Nggo iling-ilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo ngono kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawuhe Mu'in itu sederhana, oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat tuh males-malesan. Artinya فالكسل iku من صفات المنافقين. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena apa sholat terus sampai angop, terus rokoknya tindakno sik. Sewantes. Nah, iku rondo. Rondo PKI, rondo munafik kenapa? Wae rondo. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malasan. Nah, kebalikannya orang baik itu وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfirahnya Allah itu kesusu. Kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak mlaku iku banter. Nggo iling-ilingan nak menuju barang apik iku ketok serius. Nah, kiai kok mlakune lon-lon kemungkinan nek ora dhuwit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no? Sekali-kali kan sampai ngaji, pas marung ana tat ngaji mlayu nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali, Mas. Kok kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji ku angop niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumakninah itu ada batasnya, enggak boleh tumakninah في الخير. Kalau kebaikan kudu وسارعوا ono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah ففروا إلى الله فروا iku mlayu. Jadi kan apa ngaji kok lon-lon pe jamaah gak seru, kudu napa? Mlayu. Ono mlayune, ono unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mergo kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah, bab iki apik wong Madura. Tapi nak hadis لا تغضب apik wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani لا تغضب paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura لا تغضب. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah, wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wah maten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Yogya koyo Ruhin barang mlayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kula wong Pantura, radi seneng misuh wong Pantura niku. Mergo belah no. Tapi ini penting kula aturno. Makanya ndak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudhu, tapi tayamum yang dekat sama. debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, "Kenapa engkau tidak menuju air itu?" Jadi, "Saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci." Jadi saking inginnya Nabi nang apa? Nang suci itu sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi, ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi, makanya ini tak peringatkan, kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso, Gus, nak niru yang jajal maca kitab koyo aku nak melingkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air, mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik, mungkin saking hadirnya pada Allah, ingin posisi suci, itu apa itu tayamum. Ketika ditanya, الأمر أسرع من ذلك, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu, tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudhu pakai pakai Aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil, kemudian saya pas usul, mobil tak suruh berhenti, terus saya wudhu pakai air Aqua. Padahal ya dekat masjid, ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh أسرع, butuh melakukan apa sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua, karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru apa? Jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai لفائف apa, berlapis-lapis apa pakaiannya. Ya maksudnya pas kondisi ideal itu punya لفائف. Ya kayak saya misalnya kan nggak pernah nggak pakai kaos, karena orang priayi kan mesti pakai kaos, baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas, dianggap nganten malah repot. Kalau dia sungkan, kalau di jas kuat kan. Gara-gara dianggap kiai, rata-rata nak ngaji kan aku jas. Makanya njaluk kan nggo nyai. Wah, bingung, mbah sing ngekek iku niat sakake, Gus Baha ora nggo jas ora kelar tuku, tapi ya ora roh. Niate mbah elek bape ya ora roh. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinan ini Gus Baha iku lho mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan tidak perlu dikonfirmasi, ben supaya ngamal. Lah, kiai ini lagi wudu, wong Arab nak lagi adus ning hamam. Hamam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya, sekarang sama lah pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih. Mulai dulu ya memang ada adat ya, kalau kadang kiai tindak itu tidak ada santri nih. Aku ora gelem derek Mustafa lah, mlakune gede malah lara kabeh. Jadi bandara itu sing roh terminal A1 ya aku, dekne tiket ya aku, iku derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Ah, seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh dekne, sebenarnya nak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, "Fulan, saya minta baju," karena yang miskin ini di dalam kamar mandi itu mestinya ya uduk. Kiai sudah di kamar mandi, itu bilang ke santrinya, "Cung, baju itu kasihkan satu sama yang minta tadi." Terus kata santrinya, "Ya Syekh, هلا بعد أن غسلت, mbok kamu jangan kesusu, kamu mandi dulu, engkau mandi dulu baru ngasih." Terus kata kata beliau, "Hati saya pas itu ingin ngasih. Setelah mandi saya selesai, mungkin hati saya sudah rubah, tidak ingin apa? Ngasih." Jadi cepat itu إما takut mati sehingga kamu tidak sempat melakukan kebaikan, وإما takut rubah. Apa? Takut rubah. Kan iso wae pas adus karena mungkin lagi seneng-senenge kena banyu lomo. Barang bar adus medit. Kan yo ora roh. Wah, nak pas lomo lakoni wae, engko kan iso medit. Atau pas sampai lomo wis mati. Potensi, jadi kita ini mengejar waktu, waktu mati dan mengejar berubahnya pikiran apa? Berubahnya apa? Pikiran. Pokoknya walhasil dalam semua kebaikan teksnya Quran tuh ففروا إلى الله, lari. فرار itu maknanya apa? Lari. Nah, itu yang saya minta lah. Jadi apa, tradisi tertentu. Tapi memang tradisi tumakninah itu bagus. Saya hormat sama orang Jogja, Solo, Magelang itu hormat. Tradisi tumakninah itu bagus. Tapi kadang kenemen. Karena ada momen di mana kita harus ke susu. Misalnya kebakaran kan ke susu. Kalau takut kebakaran saja kita harus ke susu, apalagi ini kebakaran rokok, kudu sprint, kudu lari. Ya, jadi ini kita harus fair. Makanya guling-gilingan. Saya tuh sering, saya tuh kalau manggil santri kok kurang lari itu tak marahin. Bukan karena saya. Saya ingin bikin syariat. Kalau mau jamaah gitu, sai-sai samu kudu mlakune iku beda. Makanya sa'i itu kan maknanya mlaku kecil. Itu hebatnya Islam. Tawaf itu kan yang tiga kali pertama itu disuruh romal. Romal itu lari-lari apa? Kecil. Sa'i juga sama. Itu gawe iling-ilingan kita ndak boleh sowan Pangeran dingin-dingin saja. Mangkel loh. Cara Pangeran terus ana wong tawaf ya mlaku mbek angop terus santai. Iku bangune apa ibadah, kangen aku ta ora kok saenake dhewe. Tapi nek mlayu kan seru. Apa? Senajan tau wis ketemu Pangeran, Gusti paringi sugih, wis ngono lah pokoke. Ya rada kurang ajar mlayu kesusu jebule jaluk apa? Sugih. Ya eling-eling ya. Jadi ini kula suwun lah. Tapi ora 100 gebut mlaku 120 iku ngawur nek iku. Pokoknya ono kesusune lah, entah berapa kadarnya itu ono. Mergo istilah Pangeran apa? Wasari'u, bergegaslah. Ya napa? Makanya Nabi dulu pinternya gitu. Ada Bani Sulaim, Bani Ghifar itu punya adat tumakninah. Itu sama Nabi dipuji. Adat kamu bagus tumakninah, tapi dikurangi tumakninahnya, kalau dalam kebaikan harus kesusu. Ada daerah yang temperamental. Dikandani Nabi, la taghdab. Ya sama seperti di kita kan. Orang Madura di bab musyarakah ilal khairat mungkin bagus, tapi di la taghdab kurang. Orang Solo, Jogja di tumakninah bagus, tapi di musyarakah kurang. Lah, makanya ini barokahnya ngaji ya dirubah sedikit-sedikit. Maksudnya yang plus minusnya itu dirubah. Karena saya belum pernah menemukan teks orang baik itu diredaksikan tenang, tapi semuanya redaksinya apa? Wasari'u. Wasari'u itu apa? Bergegaslah. Fafirru, larilah. Jadi fafirru ilallah, maka larilah. Firru itu lari apa berjalan? Lari. Supaya maksudnya lari itu tidak harus lari kayak pembalap itu enggak. Pokoknya ada unsur kesusune gitu. Ada unsur bergegas. Dan karena ada etis memang, misalnya saya sebagai anak dikasih tahu babak atau kangkang, "Gus, Ibu sedang gerah," serono santai itu kan kayak gak ngergani wong tua. Kudu ono mlayu. Nah, di sini ini maka diredaksikan di semua riwayat Nabi itu kalau jalan, wa idza masya, Nabi kalau jalan itu faka'annama yanhattu min sobabin irtaqah. Semua dibak menerangkan apa? Nabi kalau jalan itu seakan-akan turun dari tangga. Maknanya cepet. Faka'annama yanhattu min sobabin irtaqah. Jadi Nabi kalau jalan itu cepet. Ya dong ini ya. Paham ya? Iling-ilingan. Nah, ciri utama berpikir secara Qur'ani adalah apa? Kamu mencari sifat-sifat wali Allah. Dan ternyata sifat wali-wali Allah itu musaroah ilal khairat, kalau melakukan kebaikan kesusu. Dan sifat orang munafik itu kalau melakukan kebaikan bermalas malesan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Sehingga kata Fathul Mu'in, kalau kamu sholat kudu ono kesusune, ono nasyate, guling-gilingan kamu biar tidak berkategori munafik. Karena orang munafik kalau wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Kalau sedang mau sholat males-malesan. Nah, intinya gitu cara jadi mufassir, cara jadi pemikir Quran yang baik apa? Sifatnya orang baik dikumpulkan, kemudian kamu ingin diri itu. Sifatnya orang buruk kamu kumpulkan, kemudian kamu menghindari sifat itu. Misalnya Allah cerita Fir'aun, Fir'aun itu penyakitnya apa? Istaghna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun, merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakhri, itu yang sering dinyanyikan, dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakhri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakhri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada Engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, Orang yang seperti ini itu jenenge أنا عبد صار فخري ضمن فقري. Saya ini adalah hamba yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan, jadi supaya orang terbiasa. Lan kula seneng ngaji, ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik, Allah itu zat yang kita tuju, الله الصمد. Tapi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template dia ndongakno. Terus sing untung aku. Agama ora untung blas. Lan cara bapak, wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula, sing untung dekne. Tapi kalau ulama menerangkan kebaikan, orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi syiar. Mulane padha-padha dadi wali, ulama ambek wali ku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe, mergo ora ono makome dadi. Terbangnya kan cepet kaya kapuk, tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet, tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, dados kula suwun sanget. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng iku apik, juga anteng في الخيرات. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah, ada? Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah, itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu مشى يمشي مشيا itu jalan biasa. Kalau سعى يسعى سعيا itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha, ora oleh. Tapi aja terus numpak skuter balapan yo aja. Kula bingung mbek wong saiki. Nah, wong sepuh numpak skuter pantes, saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran pun tuaf. Aku wis kode malaikat mbarno, aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ada kono kanggo skuter. Aduh, maten. Ijek enom, nak tuwek no tak maklum, ijek enom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fakir mandi yakin. Wah, wis yo terlalu, senajan to sah yo tapi terlalu ijek enom. Kadang tuh balapan srowet Mas. Piye karepe Arab Saudi ngono diolehno? Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok meh mati tak oleh, sing nom-nom tak tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah, sekedar sah, sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku, awas kowe. Kecuali kowe tuwek meh mati wis ngono. Tuwek tok ora meh mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu ora ngono iku. Tok budi wae. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho bek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho bek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kuwi ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tua piye ketok yo ora jelas. Oh, goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji nggo kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wayo guyu ya iso. Guyu, wah, iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ora apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge iku semua. Pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku لا خوف عليهم ولا, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah. Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan iku piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkok cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu Al-Kafi, zat yang mencukupi. Allah Ar-Razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu Al-Hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Nak kowe ra makomi. Carane ngene tak warai sithik, kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu Al-Baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan Menteri Keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal Wali Songo. Saiki agama dicekel Mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya, saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk era karuan, orang Bali, bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong utuh ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelum ngelek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning Multazam, kan apa ke nangis? Dene ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Mangsa kowe kan nangis dosamu dul jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dekne. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia. Saya ayu ning Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah sak Indonesia dianggap elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhirnya krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek ya kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak ae. Makanya haji itu pangeran ngeling nong haji apa? Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nyen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok nggo guri, sing lanang nggo ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya aja mbok takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh gelem salate sampe takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantahan padha nganggure ra bar. Kula sering takoki, nak cara jenengan sepundi? Aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik, jebule pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu, wajib buka wajah. Lho, kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan iku. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes, wes, oleh mendingan pangeran oleh beda wong jadi. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha pangeran oleh gocol kancen ngono, fala rafasa wala fusuqa wala jidal fil had. Fi iku dzaraf. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatan wong Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes, oh tetep sadar ini. Mas artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku ngono. Wong Turki kula nate dolan teng tiyang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah tapi kena ning Gunung Kidul kan rompong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Mulane terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Ya wis aneh. Wis pangeran ngono kersane. Mulane faman farada fihi al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarate haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Yo mau. Lah wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurunge bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye Gus? Gus salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok, nek kredit. Nak umroh mungkin rapati kredit. Nah, lu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh. Nangis wong iki. Wis kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Lah polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemene kena wong Syiah lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Dadi eling-eling ya. Dadi pangeran niku unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Nek ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong ndi, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia wah matekno wong. Berarti wakeh kelangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah akhire tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Mazhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo, bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf mazhab Malik ngono mazhab. Ono mazhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal Mbah Badal. Khusus khusus. Ya, dadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jare intikal mazhab. Wis mbok iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok, engko nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho, dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur nak gojlok, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Engko wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang, yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun